Dumateng pripun para-para kang sampun pikantuk sampun kasuwun nenggal jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana krida beksa wonten beksan kagrakan Kadipaten Grobogan Purwodadi kata-kata pengrawit kaya laras makar sesarengan kaliyan Aduh sound system Rahayu oke wonten ya syuting Olivia kata-kata pengrawit kaya laras gananti Ibu Widiwati tiga dari Mbak Ariyanti Mbak Yuyun oke Mbak Mia
ketoke ireng-ireng Mas. Seneng aja mbok patek golek